ikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita bersama dalam saat hening sejenak. Saat hening selesai. Mripatku tumenga marang gunung-gunung, pitulunganku iku pinangkani saka ngendi? Pitulunganku iku pinangkani saka Sang Yehwah, kang nitahake langit lan bumi. Seramat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wontena ing kita sedaya. Amin. Kangge nyawisaken diri nampi wedaring sabda, sumangga kita lokaken kidung pasaman Jawi 1:7, kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang kapiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing kadhi. Sabda patuko tatane wahing saking mula buka ugi sapunika wasalaminyo. Sabda patuko wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi sabda mulya. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita di saat ini diambil dari Keluaran pasal 18 ayat 17 sampai 27. Keluaran pasal 18 ayat 17 sampai 27. Tetapi mertua Musa menjawabnya, "Tidak baik seperti yang kau lakukan itu. Engkau akan menjadi sangat letih, baik engkau, baik bangsa yang beserta engkau ini. Sebab pekerjaan ini terlalu berat bagimu. Takkan sanggup engkau melakukannya seorang diri saja. Jadi sekarang dengarkanlah perkataanku. Aku akan memberi nasihat kepadamu, dan Allah akan menyertai engkau. Adapun engkau,
Wakililah bangsa itu di hadapan Allah, dan kau hadapkanlah perkara-perkara mereka kepada Allah. Kemudian haruslah engkau mengajarkan kepada mereka ketetapan-ketetapan dan keputusan-keputusan, dan memberitahukan kepada mereka jalan yang harus dijalani dan pekerjaan yang harus dilakukan. Di samping itu, kau carilah dari seluruh bangsa itu orang-orang yang cakap dan takut akan Allah, orang-orang yang dapat dipercaya dan yang benci kepada pengejaran suap. Tempatkanlah mereka di antara bangsa itu menjadi pemimpin 1.000 orang, pemimpin 100 orang, pemimpin 50 orang, dan pemimpin 10 orang. Dan sewaktu-waktu mereka harus mengadili di antara bangsa. Maka segala perkara yang besar haruslah dihadapkan mereka kepadamu, tetapi segala perkara yang kecil diadili mereka sendiri. Dengan demikian, mereka meringankan pekerjaanmu, dan mereka bersama-sama dengan engkau turut menanggungnya. Jika engkau berbuat demikian dan Allah memerintahkan hal itu kepadamu, maka engkau akan sanggup menahannya, dan seluruh bangsa ini akan pulang dengan puas, senang ke tempatnya. Musa mendengarkan perkataan mertuanya itu, dan dilakukannya segala yang dikatakannya. Dari seluruh orang Israel, Musa memilih orang-orang cakap dan mengangkat mereka menjadi kepala atas bangsa itu, menjadi pemimpin 1.000 orang, pemimpin 100 orang, pemimpin 50 orang, dan pemimpin 10 orang. Mereka ini mengadili di antara bangsa itu sewaktu-waktu perkara-perkara yang sukar dihadapkan mereka kepada Musa, tetapi perkara-perkara yang kecil diadili mereka sendiri. Kemudian Musa membiarkan mertuanya itu pergi, dan ia pulang ke negerinya. Demikianlah sabda Tuhan. Berbahagia setiap kita yang mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Maranatha. Yitro. Kita tidak tahu apakah Yitro sudah percaya kepada Allah sebelum kedatangan Musa ke rumahnya di Midian. Tetapi saat Israel berkemah dekat Gunung Sinai dan Yitro mengunjungi Musa, menantunya, ia agaknya seorang yang beribadah dengan taat kepada Allah yang benar. Ia bukan Yahudi. Kedatangannya ke perkemahan itu hanyalah untuk suatu kunjungan singkat. Namun, karena orang luar terkadang berpandangan lebih tajam daripada orang dalam, maka ia dapat memberi beberapa nasihat yang sangat berguna bagi Musa. Bila dirumuskan dalam satu ungkapan, nasihatnya berupa pembagian tugas. Disarankannya kepada Musa supaya mengangkat pembantu-pembantu. Mengikutsertakan orang lain berarti turut bertanggung jawab. Jangan tergoda untuk melakukan semua pekerjaan seorang diri, karena menganggap hanya diri sendirilah satu-satunya yang sanggup melakukannya dengan baik. Orang Jawa bilang hangabei, kabeh-kabeh dikerjakan sendiri. Apa yang dikatakan Yitro sungguh tepat. Kunjungannya ke perkemahan Musa besar sekali manfaatnya. Setiap orang yang ingin menjadi pemimpin sukses harus belajar mendelegasikan kewibawaan dan tanggung jawab kepada orang lain. Amin. Kita memasuki saat hening sejenak untuk merenungkan sabda Tuhan ini. Saat hening selesai,
Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita satukan hati dalam doa-doa kita. Manunggaling sedya wonten salebeting pandonga. Gusti Allah Rama kasuwargan, matur nuwun awit pitedah sabda ingkang paduka babar. Saestu nalika kapiji dados pangarsa, sedaya boten dipun lampahi ayahe piyambakan. Nanging saged dipun delegasikan minangka wujud tanggel jawab sesarengan. Temtu merengan menika dados tepa tulodo wonten gesanging Brayat Pasamuan GKJ Salatiga Timur. Awit sedaya nggadahi perangan ayahan ingkang kedah dipun ayahi, lan boten namung setunggal kalih tiyang ingkang ngayahi sedayanipun. Gusti ingkang nuntun matemah sedaya Brayat Pasamuan GKJ Salatiga Timur saenggotaning pradata, anggotaning komisi kepanitiaan menapa dene tim lan perangan-perangan peladosan sanes saged ngayahi ayahanipun kanthi suka bingah kebak panuwun. Murih kratoning Allah estu-estu rawuh awit pakaryan peladosan ingkang sami kaujudaken. Kawula masrahaken Duh Gusti bangsa lan negari kawula, kitha Salatiga lan kitha-kitha sak kiwa tengenipun, mekaten ugi jagat ingkang tasih bergumul wonten pandemi COVID-19. Upaya-upaya serius pemerintahan bangsa, saya menika vaksinasi, saya menika pemberlakuan PPKM, saya menika pemberlakuan prokes, protokol kesehatan. Sedayapun upaya serius kagem kawilujengan jagat menika. Aning sisih sanes tuwuh malih varian-varian enggal pagebluk COVID-19. Tentu dados perangan ingkang mrihatisaken sanget. Ananging menika ugi dados panjurung supados kala langkung eling lan waspada. Dereng malih bangsa Indonesia tasih ngadepi bencana alam lan bencana sosial kemanusiaan. Tentu menika ugi dados kaprihatosan, ananging boten namung cekap prihatos. Kados pundi kala sami cancut tali wanda mujudaken ing pandonga, ing dana lan daya, tulung tinulung sangkul sinangkuling bot repot para sederek menika. Murih para sederek enggal-enggal ngraosaken pitulungan ingkang saking Gusti lumantar kawula sami. Lan menika dados panjurung penyemangat anggenipun ngraosaken minangka setunggal bangsa Indonesia. Gereja Pasaman Paduka ugi paduka timbali sesarengan pemerintah lan masyarakat setempat mirunggan GKJ Salatiga Timur anggenipun ngadepi pagebluk COVID-19 menika. Mugi paduka ingkang nyagetaken gereja dados tulodo wonten penerapan protokol disiplin kesehatan. Murid sedanipun sami wilujeng slamet. Kawula ugi masrahaken Duh Gusti pradataning pasamuan GKJ Salatiga Timur, anggotaning komisi kepanitiaan tim menapa dene pelados-pelados ing pangibadah, pengkhotbah, tim musik, operator LCD, tim multimedia, menapa dene ugi song leader lan perangan-perangan ayahan sanes ing peladosan pangibadah. Mekaten ugi peladosan-peladosan ing sekolah minggu, pemuda remaja, dewasa muda, dewasa lan adiyuswa. Gusti ugi tansah paring berkah panganti. Mekaten ugi Duh Gusti ingkang nyengkuyung wonten dana, daya lan pandonga. Sedayanipun ugi dados perangan mirunggan kagem bangun Pasaman Paduka ing GKJ Salatiga Timur. Mirunggan pekarya, tenaga administrasi, Gusti ugi berkahi matemah mendukung wonten proses-proses peladosan ing GKJ Salatiga Timur. Mekaten ugi gesanging umat ing sadengah bot repot ruwet rentenging gesang, paduka ugi tansah cawe-cawe campur asta. Para sederek ingkang nembe bergumul wonten relasi komunikasi antosipun suami istri, orang tua anak, mertua menantu, kalian sederek, kalian tangga tepalih, Gusti pulihaken malih matemah sami atut rukun sih sinihan. Mekaten ugi ingkang bergumul wonten ing sakit penyakit, Gusti paring kawelasan, Gusti paring kepinteran dumateng dokter matemah saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat lan paring obat-obatan perawatan kanthi tepat, murih enggal sehat malih. Katresnan pangrimat brayat, kawigatosan pandonga kalo sami minangka tunggil pasamuan dados panjurung para sederek menika enggal pulih. Mekaten ugi ingkang bergumul wonten ing yuswa sepuh
Ngerasakan kepijen, semplah nglokro. Gusti paring tentrem rahayu saka bingah. Murih gembregah malih, semangat malih. Para sedherek ingkang nembe rempu semplah sedih nglokro, mboten gadah pangajeng-ajeng bingung ngadepi gesang. Kebingungan anggenipun ngadepi persoalan-persoalan pribadi menapa dene gesang sesarengan. Gusti paring kawelasan. Gusti paring tentrem rahayu saka bingah. Murih Gusti piyambak ingkang paring margi luar. Mila para sedherek menika enggal gumregah malih semangat malih nglajengaken gesang, nglajengaken kapitadosan. Anak-anak kawula ingkang tansih berjuang gayuh masa depan lumantar sekolahipun. Gusti berkahi kepinteran, kesergepan, teman teliti, pinter-pinter njaga diri. Para anak manggenipun ngantu-antu judu, pedamelan, ngrampungaken studi, nampi momongan gesang ingkang layak, pandonga usahanipun ugi Gusti berkahi, lan titi wanci paduka para sedherek menika nampi. Mekaten ugi berat-berat Kristen anggenipun ngrimati mula wentah didik para larenipun beratipun, paduka ugi paring kepinteran, kawicaksanan, kesagetan. Mekaten ugi pakaryan panyambut damelipun ugi Gusti berkahi, murih dhatengaken kacekapaning berkah. Berkah paduka, pangreksa panjangkung pangrimat paduka, binabar dumateng berat-berat Kristen GKJ Salatiga Timur. Lan menika kangge sangu, ngenipun sami mujudaken sih tresna, saling mendukung, mendorong wonten iman, pengharapan, kasih lan syukur. Mekaten ugi sami donga dinunga. Gusti menika atur panuwun lan panyunan kawula ingkang kawula pasrahaken wonten ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kala mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika, saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula nggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Kita badhe sami nampi berkahipun Gusti. Pangeran Yahweh berkahi lan ngayomi kita. Pangeran Yahweh nyunari kita srana wedananipun lan maringi sih rahmat. Pangeran Yahweh nungkulaken wedananipun dhateng kita lan maringi tentrem rahayu ing dinten menika ngantos dumugi Gusti Yesus rawuh. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.